Oke, gunanya yang mana? Nek mau aku ngomong gini kok ternyata dalam praktek nangis. Biji, telu, juga ini mas ya. 4 juta. 5, biji, telu, 5, loro, 5. Jangan lupa tadi kan. Lah, soalnya yang beruang terus tak tulis doang, kan rata tinggal ini. Ada lagi? Tak ketak. Tak itu tak di. Pun kenalnya pun melu gaya lama. Lorone iki diserake. Iki sing pas mlebet. Nggih ya sing mlebet. Cici onem bro. Berikut iki dileke. Saking aja. Mulai jiji niki diseroke. Tambahi kandel iki. Nah, sing dikandeli banget ngen loro. Iki loro luci iki. Wong lagu niki. Napa? Loro luci. Sing iki sing loro lagu niki ngen loro luci. Loro luci. Mo loro luci. Loro luci. Kenal telu, kenal siji, kenal limo. Dengan putusan penggaris ketuane Bandungan. Itu maneh mawon nuthuk siji terpapat. Nek kalian tracing mriki mau ping 7 jane. Satu, di 1 2 3 4 telu terpapat. Terus siji ping 4, 5 ping 4, 5 ping 4. Loro ping 4, telu ping 4, terus siji ping 4. Teng mriki, teng mriki kok di rapati malih Mas lagu. Benar, tutukane sing mriki.
Coba sing iki. Lalu siji telu coba mari tiga dua satu dua tiga empat tiga tiga dua satu dua tiga empat telu tiga dua satu dua tiga empat tiga tiga dua satu sing kula terangkan berarti anu nggih. Sing papat. Minan ora sing buri. Itu sak dotra. Telung dotra, papat dotra. Lima dotra, pitu dotra, pitung dotra, wolung dotra. Kagungan wolung dotra nggih. Sing B1. Satu dotra, dua dotra, tiga dotra, empat dotra, lima dotra, enam dotra, pitung dotra, wolung dotra. Padha jane. Padha to? Nah, sing iki nggih padha. Satu dotra, dua dotra, tiga dotra, empat dotra, lima dotra, enam dotra, tujuh dotra, delapan dotra. Sing iki ning di rumah. Nah, ini bagaimana ini? Nah.